manu-manu. Oh sing ning ngarep ya wong ahli-ahli kabeh dadi nganti bingung. Oh nggih mboten dados menapa mangke tansaya niki lak nggih benerake. Iki layang tampan diajak sepisan kirim Sarasule komandang Barao Penono cengke malame foto solo pancerane ayo rokon sakale ning jojodowo sampule layang ki apa ngono? Derek, mawi napa niku? Om pancen iki ukara sing bingungake ya ngene iki. Kang kabuntel sutra Sarasule komandang Barao timur sikarane ayo lan sopane. Wis ra ketok. Wis ra ketok. Oh iya, heeh. Munggih